BPD, BPD, Badan Perwakilan Desa. Iku wajib nyoko kautuan bangsa. Tujuh aneh lancarake pembangunan gawe RP3 nganti tekan sakine tumindak sing adil adat dasar Pancasila. Ojo percaya marang kang gawe langgar kasusilan bisa pecah persatuan BPD sing madeg karena dipercaya melu nyang kuyung disane bareng saperangkate. BPD, BPD, Badan Perwakilan Desa. Iku wajib jaga keutuhan bangsa. Tujuh aneh lancarake pembangunan gawe LP3 nganti tekan seksine adep dasar Pancasila. Ojo percaya marang kang gawe Allah melanggar kasusilan bisa mecah persatuan BPD sing madeg kena dipercaya melu nyang toyong bareng sa perangkate. Kae para esuk Surya wetan panggonane budhal banyak sama mas sayo ora bakya para kanca tani padha lungguhne bukti amar karya gawe padha ditindakake sarujuk tanah berarti taturi sayo sahe kokap tiga lopotan kae para esuk Surya wetan panggonane budhal menyang samaje sayo ora waga para kanca tani bakal luhure bukti amarga
ojo ditindaki dadi sarujuk tanah berati tanduri sayo sae kok apika lompok tani. Yeah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu so sugeng rawuh dumateng para sanjang tamu. Dumateng para sepuh pinisepuh miwah adi sepuh ingkang satuhu kinurmatan. Dumateng bapak ibu pangarso projo pangemban pangbating nagari ingkang tansah sinudarsono. Dumateng para sagunging tamu, para lenggah lan para sutresna budaya ingkang tansah bagya mulya. Satriipun kawula inggriki hamurwakani langkung bijaya rama. Sumangga kita dereaken hamuji syukur wonten ngarsa dalem Gusti ingkang agung inggih mawasih hawit paringipun kanikmatan saha bagas kasarasan sarta kawilujengan. Saengga ing rikenggan menika panjenengan sami saged makempal rawuh wonten bali wismanipun Bapak Suminto
so ibu bini penjinani pun Bopo Suminto anak tepi wajib darmaning tiang asepo andau paken putrani pun ingkang pinaringan asmo Mas Edu pikantuk Ning Septi bilin rikelenggan meniko ingkang dipun wastani munduh mantu poro bapak Soro Tresno bilin gendungun Mahardyo putra Sarimbit ing dalem niko dipun wontenaken panglipuring manah minongko sesulihipun Bapak Suminto dumateng panjenengan sami ingkang kairing paguyupan karawitan saking dusun Kluru inggih menika Laras Arga Budaya ingkang dipun sesepuhi dening Bapak Jasmanto para bapak Sobat Tresno inggriki kula dejering pramugari Kang Mas Suprapto ngaturaken babakan paugeran laut beco ingkang sepisan para sutresno ing mangke anggen pun tak kenibing kula aturi ingkang susilo edipeni sampun hanerak angger-angger kasusilan salebipun tindak kenibing sampun ngantos ngastoses utawi mawi rokokan lan kula aturi saged anjagi karukunan katentreman lan kaendahan lan beksa wonten dalengipun Bapak Suminto lan ngawontenaken pos lenggah utawi wul lan ngintun unjukan wonten sasana lan beksa menika mboten dipun keparengaken mekaten bilih paugeran lan beksa ingkang kedah dipun tindakaken saking kawula pribadi saha Kang Mas Suprapto ing mangke anggen kula caos pakurmatan campur kirang trep lan kirang hanu cukrono dumateng manah panjenengan sami kawit kula inggih manungsa biasa anggadhahi sifat kalepatan saha kanggenan kasupen pramila kula namung saged nyuwun lumutring sih samudra pangsami kula kinten mekaten akhir kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nunggih, kangge ambruwani lang beksa ingkang sepisanan menika panjenenganipun Nak Mas Edu kula aturi tindak wonten sasana lan beksa nindakaken lan beksa sumangga kanthi kering gedhok ayak ingkang katindakaken Ki Suprapto Harjo Piguna sumangga Kang Mas. Sinawung sekara sasat sinuci jarwing jatma
mandape suka teki. Selah golek manangmu dewe.
to dhisik. Iya, Mas. Sawangan mandhapipun songo, Mas. Pikul di bayam kabeh suara kumpul ya Mas kaya kebeh bangga nyata sama kidul erena jelo Janyur iki sangat tidur nimbak sama ranggono tradisi luar anak yang tanah Jawa Thank you.
Nun inggih matur nuwun dumateng pinanipun nak Mas Edo nggih. So ingkang nindakaken lan. Nuwun para rawuh lan para kadang tresna. Ing rikenggan menika sampur pakurmatan kula aturaken kalih welas nggih. Sampur pakurmatan kula aturaken kalih welas menika badhe kula sebat setunggal boko setunggal. Sampur pakurmatan ingkang angka setunggal kula aturaken ingkang hamengku gati nggih menika panjenenganipun Bapak Suminto. Angka kalih nggih menika para kadang lan para sederek ingkang derek nyengkuyung Pak Suminto. Angka kalih nggih menika Pak Supardi. Angka tiga Pak Yatemin. Angka sekawan Pak Sutikno. Angka gangsal Pak Kobrit. Ngapunten saderengipun. Angka nenem nggih menika Pak Paidi. Pak Paidi saking Balu. Angka pitu Pak Yinarno. Angka walu Pak Nursito. Angka songo panjenengan Pak Januri. Angka sedoso Pak Pardi Mlorah. Angka 11 Pak Saguh Kedung Winong. Angka 12 inggih menika Pak Cipto saking Kedung Bening. Ngapunten para sutresna lan ingkang kula sebat kula aturi pinarak wonten celakipun waranggono kula kinten kula aturi madhep piyambak-piyambak nggih kula kinten mboten perlu kula sebataken mangke sampun ngertos piyambak-piyambak ngasto palenggan nggih ngasto palenggan utawi ngasto kursi piyambak Pak sumangga sasana lang bisa enggal kaluwaturaken nyuwun loro jonggrang. Iki suwunan lho, Le. Iya. Ayo. Bas, bas, et, bas, vokali, et. Loro jonggrang kowe pancen ayo tenahan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspada no prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita guyonan jaga bandung kowe aja kumpulku barang iki kanggo kudurung rampung bila mati kang mas prabu tobat tobat kowe wanita paparan ora ngerti Bandung lelanan ning jagat putra ratu panggih prabu damar moyo aku duwe hati seti pandawasa rara jonggrang manuta sampun detelung iya bandung aku tiripi pepono candi sewu
pun mung dak turuti. Yo iyo ya oh sing kaya demi I'm
ning lambemu nyatane ning nyatane yo sake atiku janji tresno ae tresno marang aku ning nyatane yo sake hatiku tega lagumu aku pamit.